Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu bihi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad alladzi turja syafa'atuhu ala alihi wa ashabihi ajma'in. Faqala Allah Ta'ala fi kitabihi wa huwa asdaqul qailin bal huwa ayatun bayyinatun fi suduril ladzina utul ilm wa ma yajhadu bi ayatina illa adh-dhalimun. Sadaqallah ma ba'du. Hadratal kiram katur wonten ngarsanipun para alim, para yai, para ustad, ibu-ibu nyai, ibu-ibu ustadzah, guru ngaji sedaya, asatidah Taman Pendidikan Al-Quran Mambaul Khairat Madrasah Diniyah Mambaul Khairat, sedaya para asatidahipun ingkang kita bekteni. Akhina fillah Bapak Ayah Haji Afandul Fadl sehat wae. Muga-muga sedaya para yai, para alim sedaya dipun paringi kenikmatan kesehatan dhahiran wa batinan, panjang umur, amin Allahumma. Tokoh masyarakat, pejabat pemerintah dari berbagai lapisan ingkang kita hormati, panitia, Bapak Ibu wali santri yang saya banggakan, anak-anakku sekalian, santriwan santri putri Taman Pendidikan Al-Quran maupun Madin Mambaul Khairat ingkang sareng-sareng kita dongaken dados generasi Qur'ani, generasi ingkang solih-solih alim-alimah, amin ya rabbal alamin. Alhamdulillahirabbil alamin. Dalu ingkang sae menika kita dipun panggihaken malih dalam suasana ingkang sae. Derek hormat putra putri kita sami berwisuda khatmil Quran di lingkungan TPQ Madin Mambaul Khairat. Mudah-mudahan waktu ingkang tasih kita ginakaken 10:30 lebih sedikit ngantos manggih paripurnanipun dipun catet dening Allah minangka tambahipun amal ibadah kita sami, amin ya robbal. Ibadah niku nek semakin dalu semakin sae. Leres nggih? Niki dalile wong teko bengi wae. Tapi leres nggih, ndak ada yang menyangkal. Pamane tambah suwi niku tambah kathah ganjarane. Allahumma. Dan niki 10:30 nggih mangke rampunge 10:30. Setuju nggih? 10:30 10:30 niku cocok. Anak-anak menawi badhe kundurin pulang dulu ndak apa-apa. Besok Ahad prai mboten? Oh prai ya aja. Hadirin al-kiram rahimakumullah, badhe tasyakur batenipun kita syukur monggo sareng mboten ketang sekedhik shollu ala Nabi Muhammad. Sholawat salam kita aturaken Rasulullah sebagai wujud kita umatipun ingkang berharap syafaat. Menawa kita binjang syafaat ini lantaran mau sholawat, amin ya robbal. Karena ini sering disuwun Pak Yai, sholawat dan salam terus burine mudah-mudahan nanti mendapat syafaat. Mbok menawa syafaat niki lewat sholawat, amin Allahumma. Matur nuwun nggih. Andalala ndelok wedange kiyeng kendel ora ana kancane. Niki alamat ojo suwi-suwi, berarti cukup sak enteke wedang niki apa? Kok iso ora ana sing jejeke piye? Iki tandane wong Kramat Sari sik dawa zek nih. Sak nampane, Pak. Lah kok ngene iki cocok. Saudara Muhammad pun kersane. Nggo pantes-pantes ora. Saudara Muhammad. Selamat buat wisudawan wisudawati. Pinten wau sing diwisuda? 28. Sing top niku 5 niku, Bang. Wah, luar biasa. Pun ditasih kalih mbayene, Bang. Pinter kabeh. Seneng nggih. Horib, tajwid, ifa, gunah, idhar, nglothok kabeh. Luar biasa nggih. Ini calon-calon ahli Quran. Amin Allahumma. Nah kula wau tekane rada gasik nggih melu ngetes. Di badanipun Mbak Humedi Pekalongan wafat niku memang
sing ganti persis beliau niku jarang niku di TPG Qiraati. Walaupun beliau wafat terus Qiraatine melu wafat. Ngagem napa Pak Yai Pak Ustaz niki Fasohati. Waune Qiraati nih. Paham iki wajah-wajah Fasohati. Niki kira dongane Pak Yahumedi niki tulisan guru. Semoga ilmumu bermanfaat di dunia, bermanfaat di akhirat. Biasanya Pak Humedi ngeten niki Allahumma yarham amin Allahumma. Bapak Ibu rahimakumullah, adani Allah iyyakum. Selamat buat 28 anak yang diwisuda. Dan ini menjadi modal awal anak-anak kita menjadi ahlul Quran. Amin Allahumma. Bocah niku nek ten griya lari-lari mbuh nggen kula sing kelas gunung mriki kelas kota. Isone ngaji zaman sakniki iki nggih lewat TPK niki, Pak. Ditambah ba'da maghrib atau ba'da isya subuh sing purun neruske ngajine nggih Ustadz Kiai ini. Itu pun kelas gunung nggen kula sakniki mawon sudah berubah drastis. Apalagi dulu ada disiplin pelajaran di Qiraati sebelum Fasohati niku anak cukup di TPG. Wedi nggo neke sing mulang ustadz niku tidak sejalan. Karena di Qiraati dulu disiplinnya luar biasa. Nggih, mula njero rapatyo jalan ning gunung niku kedisiplinan. Sallallahu Muhammad. Modal dasar anak-anak kita tahu Al-Qur'an niku nggih TPG niki mau. Nek riyen jaman sak cilik kula niku ya ngaji ten nggen cara bapak kula Allahumma yarham mulang ngaji nggih kula sinau kali bapak kula. Terus rada gedhi rambung nek riyen ngajine turutan nggih belum ada metode seperti ini. Sami sih nggih bapak-bapak nggih. Ana sing ora iso ngaji nganti tuwa mergo turutan dalan, turutan sawah, turutan kebun. Ora sida ngaji. Nah kula ngajine turutan astu, dua apal ketenan alif batak terus ababa alif patah alif kasroh alif demah usabe anakum ainakum Allah bala tuwanna sa'anna gitu kan. Terus sampai terakhir arep mlebu Fatihah niku wassalamu niku eling niku. Niku ngaji zaman kula sak umur-umur kula nggih. Niku rata-rata niku nganggo napa turutan nggih. Bahasa familiar iki bahdadiyah. Sekarang dengan metode cepat ada Iqra, ada Anandia, saya ke Yambua, peninggal Qiraati saya ke Yambua bae. Karena banyak ustadz ngen kula para hufat hafidhah sing alumni Kudus jadi memilih yang ke Yambua. Silakan. Metode apapun tujuannya sama agar anak ini bisa baca Quran secara benar betul sesuai kaidahnya. Shallallahu alaihi Nabi Muhammad. Arep nganggo turutan sing mulang niku nggih sae pinter nggih sami mawon. Sampai saya jumpai 2022 niki tasih enten sing nganggo turutan, Pak. Ya bocah iso ngaji juga, tergantung kita yang mengajar. Mula Mbah Dahlan Salim Zarkasi pengarang kitab Qiraati niku rak mature anak itu fotokopi wong tuwa. Halo? Anak fotokopi. Lah wong tua kan macamnya tiga. Wong tua sing mengajarkan ilmu, guru ustadz kita adalah orang tua. Nek sing mulang niku sae, yang difotokopi niku kok sae, hasil fotokopinya pasti bagus. Nek ana sing difotokopi api, masternya bagus kok hasilnya ndak bagus niku mesti sing rusak mesin fotokopine. Artinya cara pengajarannya yang ndak bener. Padahal Al-Quran itu begitu mudahnya dipelajari. Dan memang dimudahkan oleh Allah. Walaupun kadang kula ya jari Quran gampang tapi kok ana anak sing bodhone rak karuan. Santri TPK ngen kula niku Pak Yai saya buat dua sekitar hampir 300. Niku ana sing cepet. Kancane sik jilid siji nganti entek 4 jilid. Dia wis jilid 5 mau jilid 6 kelas 2 SD MI itu sudah mau wisuda. Ono sing nganti gilite tuh mana-mana tumbas maneh. Waduh nganti ono sing bodhone mangkel. Tapi bareng kula pikir
Uripe TPQ termasuk Mambaul Khairat niku ya saka bocah sing bodho-bodho niku. Lho kok hahaha, kula niki tau dadi kepala TPQ sampean aja ngece. Sakniki nggih tasik mulang tapi moh nek dadi kepala mau ganti generasi baru nggih. Kula semboyan kula niku guru TPQ, guru Madin sak matine. Leres nggih, jenengan para asatid anut kula mawon. Niki pekerjaan terbaik. Khairukum man ta'allamal Qur'an wa 'allamah. Terbaik di antara kamu sekalian adalah yang mau belajar Quran dan mengajarkannya. Ini kan sudah terbaik, ojo nganti pensiun. Nah iso nganti diumumke ten masjid niku wassalamualaikum. Sapa sing meninggal? Ya Allah, kae guru TPQ. Awet mulai TPQ Mambaul Khairat wonten sampai tuwa. Bila perlu wafat ki sing nganggo seragam guru TPQ. Niku juara niku. Sallallahu Muhammad. Nah bocah bodoh niku ternyata menolong kita. Coba nek cerdas kabeh. Wisuda niki cah 100. Padahal santri ini pinten ta? Langsung turas swidak to. Lah terus tahun ngarep cerdas meneh swidak entek to. Entek. Sementara kabine wong Kramat Sari sukses. Oleh ya kacau maneh niki. Mula kabin niku kados kula mawon kabelan. Anak kula nembe sekawan. Bojo nggih nembe setunggal. Insyaallah nambah nggih amin Allahumma. Anake sampean saribut. Nek anak sing bodho berarti kula mikire ngeten. Alhamdulillah sebab ana bocah bodho sing wisuda ngen kula wingi cah 35 isih turah cah 140-an. Engko tau iki saya siapkan sekitar 20-an anak dadi awet. Sing bodho-bodho sehari ae lancar, nggih to? Niku sing biare TPQ urip niku mergo cah bodho. Selamat buat yang bodho-bodho. Niku guyon tapi maton. Lah yang sudah hatam disyukuri. Lanjutkan, mau kan barangkali ada ikrar santri siap melanjutkan ke jenjang pendidikan yang lebih tinggi. Amin Allahumma. Kula nembe matur kalih kiai ini. Nek TPQ rame wong bocah. Tapi pasca TPQ masuk Madin, alhamdulillah. Gen kula Madin tambah entek itu kula syukuri. Tapi catatannya bocah metu kok kampung. Kula perintah dan pesantren. Harus sekolah monggo nyantri khusus kali ngapal Quran mboten sekolah nggih silakan, penting metu kok kampung. Pun catat niki bisa dibuat status ndak apa-apa. Salah satu keberhasilan Madin TPQ jika setiap tahun mengirimkan santrinya ke pesantren. Itu berhasil. Nek durung wis sinau maneh dadi ustad. Halo. Wenten Pak Sukri enten tapi siji loro. Muridmu pira? 120. Sing menyantri loro tok belum berhasil. Ibu ingkang sampun wisuda bapak-bapak pireng kene iki. TPQ niku mangke nek mboten dilanjutke ke jenjang lebih tinggi sing gharib tajwid wapal nglothok pun tes 3 wulan sing panteko. Mangke 3 wulan Saban kula mriki malih kalih Rusana. Saniki cah 28 wisuda. Mbon nek mboten dilalar, mboten diterus wis bablas. Apalane kok angin. Kula pun praktek. Mula ten Madin sesekali rampung TPQ kan masuk Madin, leres ta nggih? Kita ulang lagi pelajaran itu. Dan untuk menjembatani Madin iku bocah engko nek entek pelajaran Madin sing ringan-ringan don kening TPQ. Yang TPQ menjelang wisuda niku fikih kelas awal masukkan situ. Salatan masukkan di situ. Biar tidak fokus dibaca tulis Al-Qur'an tok. Tapi fikihnya masuk, dikhawatirkan nek bocah bar wisuda mboten purun lanjutke ten Madin, ngertine gur maca Quran tok, batal salat, syaratnya salat ora do ngerti. Ini kita kirang berhasil para ustaz. Sallallahu Muhammad. Aku lo paham betul wong kula guru TPQ Madin. Ana sing maknane wisuda ke wis karo sudah. Wis karo sudah, wis ke ya wis, sudah ke ya wis. Kan wassalamualaikum niku. Padahal Al-Qur'an itu dibaca dengan 3 bacaan. Lafdhan, maknan, wa amalan. Kalau baru selesai di kelas 1-nya bahaya juga. Walaupun sudah mending timbang sing ora iso maca Qur'an.
Iqra ayat yang pertama turun kan dimaknai dengan sekian tafsir. Sing penting baca. Muhammad baca saja. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, kemudian dibaca. Sementing waca. Diulangi lagi, baca atas nama Tuhanmu. Iqra wa rabbukal akram. Itu artinya baca. Nanti setelah ayat ini turun sampai ketemu di juz 21, jenengan akan ketemu. Yang namanya bacalah itu bukan hanya Iqra, tapi sudah berkembang menjadi ujlu. Ayo kita lihat tafsirnya. Ujlun itu bukan hanya baca, tapi baca, pahami, amalkan. Maka lanjutannya ujlu ma uhya ilaika minal kitab wa aqimis sholat. Sebelum anak-anak kita baca pinter sholat, kita yang tua sholat, itu ujlunya dibeneri dulu. Baru ketika Quran sudah baca secara ujlu itu baca, pahami, amalkan. Ketika disambung dengan wa aqimis sholat, akan muncul tanha anil fahsyai wal munkar. Mula aja kaget ana wong salate sregep tapi yo nyun sewu maksiate sik sregep niku baru Iqra. Niku ten pinggir dalan niku kathah niku STMJ. Salate terus tapi maksiat jalan. Dari Kiai Wetan kali niku. Karena baru lafadznya baru Iqra. Nah, maka anak-anak kita sudah bisa baca, nanti di Madin baru ketemu. Latihan tafsir Fatihah dulu. Apa sih artinya alhamdulillahirabbil alamin siratal ladzina an'amta 'alaihim itu siapa? Ono kawit bayi Fatihah apal tekan tuwa meh mati kok Fatihah orang ngerti isine niku berarti kan yo wong Kramat Sari napa wong Bledul. Nek mriki separo ngen kula meh kabeh. Nggih, mriki separo ngen kula meh kabeh. Ini untung kita ngaji seperti ini, jadi ada peringatan. Walaupun mungkin bar ngaji lali, ora masalah, iso ono syutingane kok. Satu nggih lafadznya. Kalau yang benar, mat tabi'i 1 alif, mat wajib 2,5 alif. Itu cara qiraah Imam Hafiz ya, riwayat Imam Asim. Pun itulah. Syukur kok tekan qiraah nanti kalau gelem mondok ngerti qiraah sab'ah, qiraah asyar, qiraah arba'asa asar niku luar biasa. Oh, sekelas anak ning omah maca Quran bener, ning omah gelem deres wis alhamdulillah. Wis ibu-ibu, anak-anak yang sudah khatam bar maghrib, nek mboten ngaos ten Ustaz Kiai ini, mriki tepik ini jam sekawan ta nggih? Apa bar maghrib? Jam sekawan nggih, tekan jam gangsal biasanya walaupun ustadze kadang tekone 4 seperempat toh. Terus 4 5 kurang seperempat wis wal asri toh. Iku ustaz cerdas. Oh, niki kula guru Madin. Guru Madin tukang ngarit. Wis rendeng urung entuk ramban. Jam 4 masuk, dat masuk. Bareng maca donga sing gedhe diundang, "Encung, tulis, Cung." Terus Pak Ustadz ana pekerjaan penting, metu tinggal ngarit. 5 kurang seperempat parani, "Sampun, tumpuk wal asri." Niku Ustaz cerdas. Sallallahu Muhammad. Bar maghrib kon deres. Matikan TV, matikan HP, ayo anak-anak kita latihan puasa tirakat zaman modern, tirakat saka HP, Pak. Tirakat saka TV. Wingi kula ten Kerapik Lar niku kene Dul Aziz niku matur, "Cah saiki apa kowe godane niku setan gepeng." Kula mboten setan gepeng apa? Jebul HP. Berarti aku ya hanya ini ngesak setan. Ini dianggap setan tok ngeten iki. Setan apa? Gepeng HP. Setan kotak ana temene. Tirakat, ayo bada maghrib, bada isya, menjelang maghrib sampai isya, coba latihan puasa. Bapak-bapak sing iso maca Quran, ayo memberi contoh. Ayo le, deres le. Bismillahirrahmanirrahim. Pun maghrib tekan isya niku sing mboten lancar setengah juz angsal lho. Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Maca alon-alon ngene. Wa ma tunfiqu min syai'in fa innallaha bihi alim. Kullu ta'ami kana halal li bani Nek apik ngeten iki biasane kaset malah nggih. Nek wong Kramat Sari ya kullu ta'ami kana halal li bani Israil. Malah salah bulan ila
Allah, wes iku bagus. Anake ayo ndres, ibu ning kamar, bapak ten ruang tamu, terus Mbak Yu ten meja makan, anak yang masih jilid glosor ning ngarep TV ora masalah, tapi TV-ne pateni. Duka Kramat Sari niki badhe marip tasik katase nonton TV mboten? Hah? Wes apik kabeh. Alhamdulillah berarti ngaji kula ora usah suwi-suwi niki. Badhe marip sing nonton TV tasik wonten nggih. Lah ben ngaji niki manfaat latihan. Mulai ngesuk bengi napa ngemben puasa TV. Tolong sing duwe TV bar maghrib pateni. Sing duwe TV pateni. Ayo TV ini masuk sing duwe. Sampeyan aja protes. Sing duwe HP ganti Quran. Saya niki kula mboten saged maos Quran Pak Sukri. Ya etok-etok iso maca. Bocah jenengan sing wau wisuda niku ora ngerti nek jenengan mboten saged maos, Bu. Wis pokoke ning kamar, Ibu Pak Ndres ning kamar lho, sampean ning njaba kali bapak, ampun pintu tutup macane aja seru-seru. Bismillahirrahmanirrahim. Solihin karo dibukai sodikin mujtahidin. Niku mirip Quran kabeh niku. Engko entek-enteke syukri maulana. Mun mirip niku. Lagi nyun sewu niku guyon tapi maten. Daripada gur perintah tok. Ndres. Bapake malah ngecus sudut par karo war. Cocok ora ki? Ayo sampean cocok. Udut dulu udut. Anake kon deres bapake par karo utawa malah menterleng ning ngarepe setan kotak niki wong. Anake kon deres bapak ndi Bu remote mau tembuti remote. Wah kacau ini. Satu nggih lafadznya. Aja ngamuk ra. Cek sore kok. Saudara Muhammad. Yang kedua membaca Quran itu dengan maknanya. Halo? Lah siapa yang tahu makna Al-Quran? Hati-hati. Jenengan punya Quran terjemah silakan baca apa adanya. Tidak salah. Maca Quran dengan terjemahnya. Ini orang-orang Turki seperti itu. Cacilik TPQ nek mengajarkan Quran langsung dengan maknanya. Kalau di Indonesia bagian Kalongan Batang kan sing penting maca nirin, nggih mboten? Mula ana sing belas tekan tuwa ora ngerti maknane niku ora mergo sing diwaca lapate tok. Ini. Quran ini berbahasa Arab Bapak Ibu, berbahasa Arab yang otomatis kita ini tidak paham. Dan ini keuntungan. Mau benjang tanah akhirat kita diwelehke. Kowe kok ora paham Quran Pak Sukri? Bahasane Arab. Bahasa apa? Arab. Tapi nek wong Arab kok ora apal Quran, arep protes apa Caca? Tak bisa protes. Lah kita ana mendinge. Kula ki wong Jawa, bahasane Indo, bahasa Jawa ini bahasa Arab kula mboten paham Gusti. Oh ya, maklum lah maklum. Gusti Allah pun paham. Di sepuro swarga. Enak. Wahuma. Lah terus kita memaknai Quran itu derek sinten. Tadi di Muqaddimah sudah baca ayatnya. Di awal juz 21 golek dhewe. Ngaji kadang kepenaan Pak Ye, dituduhi ayate, diwacake, cek kon lagu sisan, cek kon maknani. Bal huwa ayatun bayyinatun fi suduril ladzina utul ilm. Wa ma yajhadu bi ayatina illa zalimun. Iki kaset. Jam 3:30 nggih ten masjid kok apik ngeten mesti tilike ora ana wonge. Sing nyetel turu maneh. Angger tarhiman kok apik niku mesti kaset. Lha assalamu alaikum. Cek wonge mesti ngorok maneh. Bladu mriki yo. Sedulur. Bal huwa ayatum bayyinat. Ayat ini akan menjadi ayat yang jelas. Dari mulai alif lam mim, dari mulai bismillah alhamdulillah sampai minal jinnati wan nas. Jelasnya bagi siapa? Fi suduril ladzina utul ilma, di hati orang-orang yang diberi ilmu. Wong sing dikei ilmu jenengane alim. Satu orang sudah dua ke atas namanya
ulama. Jadi kita tidak boleh menafsir Al-Quran dengan ra'yunya sendiri, bahaya itu. Bola bali Rasul dawuh diancam betul, man fassarul Qur'ana bi ra'yi, awas fal yatabawwaq maq'adahu minan nar. Nafsiri Quran kok nganggo teke dhewe walaupun bener Pak, salah. Nur ngajine pripun carane? Menurut tafsir yang saya baca, menurut terjemahan Kiai X, ulama X ini loh. Oh, tidak boleh. Ini menurut pendapat saya, kacau ini. Lo maknane kudu ngati-hati. Siapa itu siratal ladzina an'amta alaihim, diterangke an'amta alaihim itu di ayat yang lain, minan nabiyyin wasiddiqin wasyuhada wassolihin, sing katut solihin tok. Siapa itu waladdallin, ada Yahud. Siapa itu maghdub alaih Yahud, siapa itu dolin. Nah, sudah ada tafsirnya, kita tinggal baca. Sing terjemahan Indonesia ada, sing Arab pegon komplit. Halo? Tinggal kita itu mau atau tidak mendalami, ngisi, deleng, mandeng, angen-angen isi ning Quran. Mulane tombo ati niku sing jaspleng pancen Quran sing dingerteni maknane. Tombo ati iku 5 ing wernane, kaping pisan maca Quran. No, sak maknane, ora maca Quran ing lafale mboten sak maknane. Bismillah niku lha sinten sing ngerti? Para ulama, para kiai. Mula anak-anak digiring ten pesantren, dempelke gondelke ulama ben ngajine bener. Amin Allahumma. Sing nomor 3, setelah kita lafaz, makna baru pengamalannya. Karena Quran diturunkan 23 tahun, itu pengamal pertama yang mempraktekkan baginda Rasulullah, diikuti oleh para sahabat, semuanya sukses dengan Al-Quran. Amin Allahumma. Niki Pak. Nah niki paling gampang sing nomor 3. Jenengan maca grutal gratul, oke lah, tetap berpahala. At-ta'abbud bitilawati, membaca Quran tetap diganjar ibadah. Alhamdulillah. Bikuli harfin, 1 huruf, asru hasanatin, 10 hasanat sampai 25. Oke, paham atau tidak paham? Ini udah sepakat ulama, tetap diganjar. Allahumma. Sing grutal gratul, apa grutal gratul cara Kramasari? Blekak bleku apa? Maca angel kan apa mriko? Hah? Apa maneh? Oh, maca niku umpamane nggih, qad sami Allahu qawlan lati, mati keringote klothak sak jagung-jagung. Ali kula sing lancar qad sami Allahu qawlan lati tujadil ka bi jawan jawan tasdaqillah wallahu yasma'u tar. Kuwi ganjarane akeh sing grutal gratul. Niku mboten dalile Pak Sukri mboten. Man qara'al Qur'ana fa huwa yata'u falahu ajrani. Sapa sing maca Quran grutal, pleklak, blekuk, pecotat, pecotot, terus apa maneh mau? Wah, nganti keringetnya sak jengkol-jengkol niku. Kuwi ganjarane dobel loro, ustazahe malah kalah. Kula sing lancar kalah, ganjarane siji. Lah loro niku ndi? Siji ganjaran Qur'ane, loro ganjaran kepayahane. Dihargai, keringat metu niku dihargai. Nek nggo maca Quran iki pancen uzi kok. Jagong ah. Iso rubuh ki aku. Sallallahu Muhammad. Nah sing lancar senajan siji entuke akeh. Sing mboten lancar sak kaca wae 10 menit. Kula sak kaca 2 menit. Nah sing ganjarane akeh, macane serba bacaannya banyak, yang grutal gratul mergo ana rekasane. Sallallahu Muhammad. Maknanya lebih sulit lagi. Ora kena nganggo teke dhewe. Lah sing paling penak niki nomor 3 niki. Mbok jenengan setuju nggih monggo, ora ya monggo. Ana syair lawas nek mbok menawa sampean tau krungu, paling penak niku sing nomor 3 ngamalke. Al-Qur'an Qadim. Tau krungu niki? Wahyumi nulya tanpa dinulis isati
Ini Pak, sing ora iso nulis bae iso ngamalki iso maca. Iku wejangan asal niki guru was. Lah guru waskita niku wau sifi suduril ladina utul ilm para ulama. Sampeyan harus manani sing bener aja waskita pemborong jalan toh. Kayak waskita Pak ya. Waskita bahasa Jawane waskita kacau. Ayo terus ke. Iku wejangan guru was. Guru sing ahline lamang baru den tancep ing jero dodot den tancep ing jero nggo diselawati ya Rasul salamun ya Rafi niwata adfatan rotal'am ya niwan ya niwan lo cepet ke Pak ya saya lagu ini alone ra karuan nang gua asline ya 5 menit ya Rasulullah ngantuk malah sampean lo kula cekel ngarepe sampean mburi nggih salamun ya Rabbi niwat Mbah Gus Dur engko kholi niki Desember Jalala Maman. Jadi paling penak itu kita ndak tahu isinya tapi mengerjakan. Ayo wong sak menten kae mana dalilnya salat rata-rata kan sing ngerti ustaz karo kiyene tok. Agimi salat mana salat kerjakan salat salat yang bagaimana kiai ini sing nerangke ulama sing waskita nerangke iki lho. Quran hanya mengatakan agimi sholat sing bener kanat alal mu'minina kitabam mauquta waktunya sudah ditentukan waktunya mana tak satu ayat pun menerangkan duhur jam piro asar jam piro subuh jam pinten niki ten Kramat Sari saniki subuh jam pinten jam 4 nggih ten jadwal ten masjid nggih walaupun prakteknya ten jam 6 toh tapi jadwalnya pun bener jam 4 nah niku kudung ping jam piro niku malah 6:30 jadwalnya bener gini jam 4 kita tahu sholat subuh jam 4 duhur jam setengah 12 itu karena ada yang mempraktekkan yang diberi wahyu Rasulullah sallallahu alaihi kuwi nembe wektune terus carane sholat pripun di hadis pun tidak ditemukan hanya sekilas-sekilas ki cara ruku padahal kalam bingungi kok bareng ngajine ora rampung ngetakoni model wong Kramat Sari iki rukuk kuwi terus bar rukuk tidal bar itidal sujud endi ayate ora ketemu Nabi ini mencontohkan bagaimana ning Bukhari ora ana nggih ning Muslim ora ana lah ngajine digoreki kabeh halo nek cara wong Kramat Sari sujud iku dengkule riyen apa astane riyen sing bener ah dengkul dengkul pece ireng mriko dengkul kene masa aku weruh kok tangannya dhisik mak kurang gue ngoten kok. Nah, iki wong tak takoni kok ngerti dengkul dhisik. Wasam aurat yang ngawur. Sampeyan aja nyalahke aturan syari. Ini pertama dasarnya Quran. Iki kula nembe ndongeng nomor 3 nggih. Quran cara pengamalan. Quran namung muni salat kerjakan jangan ditinggalkan. Luqmanul Hakim pesen neng anake ya bunaya aqimi sholat kita orang tua diperintah di surat Toha wa'mur ahlaka bis sholat sholat yang kayak apa sholat yang ada waktunya di juz 4 sholat kanat alal mu'minina kitabam mauqutan lah waktu yang bagaimana terus dikurai para winasis suduril ladina utul ilma sing atine ana ilmu njur nerangke salat niku mbiyen bar mi'raj Kanjeng Nabi diulang langsung oleh Jibril Kanjeng Nabi terus mulang sahabat ulangane dhewe-dhewe mula ana sing sujud dengkule dhisik iki contoh sujud nggih astane dhisik niku nek jenengan anut ngaji niku niku bener kabeh kula weruh wong Kramat Sari wong nggen kula niku salat kurang ora mergo asam aurat mboten. Asam apa mau? Alah cacak sahur kok. Mergo wonten dasare. Nek menurut sahabat Wa'il niki lebih bab salat niki. Niku sahabat yang pertama masuk Islam
weruh Kanjeng Nabi salat rukuk dengkul riyin. Tapi Abu Hurairah neng riwayatke astane riyin. Niki ketemune ning Sunan Abu Dawud kabeh. Malah hadise kacake rong hadis tok. Ngeten iki sing ngerti suduril ladina utul ilmu. Kok iso si Mail riwayatke dengkul riyin? Mergo jaman niku Kanjeng Nabi sehat. Nggih, isih umur 50-an. Kados kula nek kula malah isih 26 dadi tambah sehat. Maksudnya 26 pindho. Begitu Abu Hurairah masuk Islam terakhir, Rasul umur 58 meh swidak bahkan sampai menjelang wafat Rasulullah. Nek pirsa Rasulullah astane riyin. Terus dikaji, anggota sujud niku 7, bathuk, tangan loro, dengkul loro, pucuk driji, sikil. Ya. Kalau ada 2 hadis yang bertentangan menerangkan yang sama, itu namanya kemudahan. Jadi sikile dengkule dhisik kena, astane dhisik, kenging sing ora kena bathuke dhisik. Apa nyacak anggota sujud 7, terus bar iktidal terus Allahu Akbar, ya bundas. Niki dengkule dhisik monggo. Sing sehat-sehat. Ala sing wis niku mau kena asam apa? Rangge Allah. Alah malah wong ngarep ki aneh-aneh. Lho wong salat kok njagok ning kursi kaya wong marung tok. Nang Masjid Bandar wis ana disediake kursi anggere kula jamaah ten mriko ana wong loro sing awake gedhi. Niku bener-benerne wong Jawa pancen wis lara, Pak. Wong ngarep niku isih sehat. Lho iso ngerti sehat Pak Sukri. Nyatane ana sop ngarep isih lowong niku kursine digawa, Pak. Berarti kan sehat. Ini sholat, durung puasa. Allah hanya berfirman ten Qur'ane, "Faman syahida minkum syahra falyasum." Nek ketemu bulan Ramadan, poso. Carane piye? Sahure kapan? Bukane kapan? Ayat liyane digorek itu yang tahu ulul ilma lagi. Ayat ini ku ngeri nek pertama kok wa kulu wasrabu hatta yatabayyana lakumul khaytul abyadu minal khaytil aswad. Makan minumlah kamu ketika benang putih dan benang merah, benang putih dan benang hitam masih belum kelihatan bedanya. Mulu zaman riyen bener-bener ana sahabat yang pasang benang itu. Oh, urung ketok berarti sik kena mangan. Sing putih urung ketok, sing ireng urung ketok. Oh, isuk kena ngombe. Sing bojone ayu ya kumpul maneh ya. Sampai Kanjeng Nabi dilapori njur guyu njur ana Jibril mudhun ka langit adoh-adoh gur nggawa sak penggal ayat minal fajr. Mudhun saka langit Jibril, kuwi mau nggawa ayat minal fajr niku sallallahu alaihi Muhammad. Niku sing ngerti ya ulama maneh. Mlo di Quran iku ora ana rampunge. Sing kelas bocah TPK wau lafdznya rada dhuwur sithik yo kita kaji maknanya. Kajian-kajian rutin, ayo bedah isi Al-Quran, entek umur kula jenengan sami belum dan tidak akan terbedah isi Quran karena mukjizat. Saudara Muhammad, kula meh 20 tahun kita ngaji tafsir, entuk separuh Pak. Nanti kula ngaji ning ngirit bar Jumat subuh, Jumat maca sak juz riyin, rampung kula terangke paling sak ayat rong ayat, hati-hati sing kula ora ngerti maknane kula tinggal. Ini tafsir kok seperti ini tak tahu kiai ini ora paham. Nggih pun kula tinggal mawon. Memang seperti itu ngajinya memang seperti itu. Karena Al-Qur'an itu beda dengan kitab-kitab karangan ulama, karangan manusia. Al-Qur'an adalah kalamul nek kita ora paham pantes. Niki dalil wong bodho ngeten iki. Kula kok mboten paham niki ayat. Ya pancen niku kalamullah ora iso dipahami otak menungso. Ngono lho Pak Yai iki dalil wong bodho sing wis ora gelem ngaji maneh katen mriki. Jane ning tafsir kitab liyane nggih ana tapi wis kadung laris ngeten iki kan drese kan kapan maneh. Mula anggere kula ngaji tafsir nggih jamaah niki mboten hadir niki manane jamaah nyuwun ngapunten nggih kita teraske mawon tur niki mboten enten kaitane kalih kehidupan kita pun tinggal mawon. Iku dalil wong pinter tapi bodoh. Niki sing ora pati cerdas kados kula tak kek carane ngeten niki. Lah tadi untuk wajib jelimet urusan faraid jero ora kanggo. Lah kan nek cara wong ngoyo kan mubadirke ilmu tok. Terangke
nganti usikum wa fi auladikum lidzakari mithlu hadzil unthayain. Terus nganti rampung. Jebul ora dienggo. Sadurung mati kono wis dibagi anak wedok, kono anak lanang. Kebon telonggon pun dibagi. Lah ilmune ora kanggo. Beda cara ilmu taklim niku percuma. Ilmu yang tidak akan dikerjakan tinggalkan. Khudma yang fauqa bi amri dinik wa da'ma siwa. Ambil ilmu yang manfaat, yang tidak manfaat tinggalkan. Karena al ilmu katsir wal umru qasir. Ilmu itu banyak sedangkan umur kita itu pendek. Shallallahu alaihi Muhammad. Maka anak-anak cepat belajar, bar rampung madin syukur gelem digiring ning pondok kondo ngapalke Quran. Amin Allahumma. Ini cara mudah masuk surga kalau lewat Al-Qur'an adalah dihafalkan. Mbon niku wong. Qur'ane dihafalke syukur bocah cilik-cilik. Niki sing sik nom-nom iki sik punya peluang ini. Sing tuwa mawon nggih saged to. Karena Quran itu turun Rasulullah usia 40 tahun. Usia 40 tahun itu ketika Nabi nggih usia sepuh. Umar, Utsman, Ali, ya Umar, Utsman, Abu Bakar itu selisihnya 2 tahun, 3 tahun, 5 tahun. Itu jadi hafal Quran semua. Terus mboten wong nganggur, Pak, mboten wong nganggur. Bayanganmu sahabat itu nganggur napa? Dereni. Dereni wong nganggur, Pak. Utsman bin Affan itu bisnismen. Omsetnya sampai sekarang masih ada. Bisa baca Quran. Ramadan pasti do khatam Quran. Nah kula jenengan Ramadan wae ora khatam, liyane Ramadan ya wis bablas mbuh. Wong kula sibuk pedagang, tukang ngaco dan sebagainya. Quran itu sudah setelan manusia. Ngeten maksudku setelan manusia. Mudah dihafalkan sesuai kecerdasan kita. Bahkan menurut penelitian orang-orang sekarang, menungso niku pancen cerdas, asli niku cerdas. Bahkan ada yang mempresentase 90% manusia itu aslinya cerdas. 5% jenius. Sing goblok niku gur 5%, Pak. Nah niki sing rawuh sekitar wong 200. Ini berarti wong 180 niki cerdas kabeh. Sing jenius niku wong 10. Niku. Sing goblok niku wong Rahmat Cari paling wong 10. Kuwi ora teko. Ora teko pas mulih dhisik. Kulo nganti kaget teko kok kursine sik kosong apa urung mulai. Jebul mulih dhisik. Muga-muga do slamet sing mulih dhisik niki. Amin Allahumma. Asale kula ngaji ten Begaden Tengah Wonopringgo nggih. Acara Maulid kula durung munggah, ini sambutan niki wonten jamaah pun dugi mriki terus wangsul ten griya kepleset ten kamar mandi mati. Bahaya niki aja mulih dhisik sadurunge donga. Asale kula sing ngaji. Ajeng kula ngajine ora penak karena dari lokasi pengajian paling 4 griya lah kula terus bar niku terus takziah melu ndongake. Hati-hati, semanen ana pengajian piye ini urung munggah aja mulih. Cok napa mau? Mati. Ini mboten medeni lho niki. Sallallahu Muhammad. Kita ini cerdas. Otak kita itu tidak pakai giga Bapak Ibu. Kalau HP sekelas ini bisa menyimpan sekian simpanan wanti 100 giga lah katakan umpama. Otak kita lebih. Sekali melek kalau jangan biar niku hafalannya langsung berapa juta hafalan. Ini kecerdasan otak kita. Orang andel ayo kita praktek. Tasih melek nggih. Ayo merem-rin. Merem nggih, monggo para hadirin Anda tidur sesuai dengan hitungan saya. Pak dihipnotis mboten. Terus bar niku melek terus kita lihat apa yang terjadi. 3 2 1 tidur. Ben ora konangan nek ngombe. Ngene iki ya cerdas ngene. Mun setelah tidur, ayo Pak Ustadz, Bu Ustadzah melek. Mun melek nggih? Ayo, berapa langsung hafalan yang masuk? Peci warna? Hafalan tau peci tau? Nah ini rambut apa namanya ini? Rambut pindah nggon pindah jeneng sampean apal kok. Alis niki rambut asli niki hati-hati niki bring. Ngos niki cing nggot niki rambut. Ah, ana rambut ngisor niki rambut apa nggih? Niki nggon jempol niki lho, sampeyan saribut. Wah, ana sing kliwat nggih. Kuwi apalan. Warna hitam. Belakang saya
macam-macam warna kok jenengan apal kabeh. Ini kuning ya, kuning ya. Kuning apa hitam? Ndak mau kan kalau kuning kan itu sudah hafalan. Nah, HP kan nganti diprogram riyen, Pak. Halo. Oh ini. Wis jenengan percaya niki dulur Kramat Sari sing duwe warung, duwe toko. Berapa macam jualan yang di toko? Rokok wae dengan berbagai merek, regane kok iso apal. Halo. Kuwi sing warung. Ayo Pak RT ndi Pak RT? Ndi? Pak Cipute Mbak RT. Jenengan sak RT apal mboten? Wes kuwi nek ditulis rong jus Pak RT, rong jus. Dereni. Hah? Walaqad yassarna ora bolo iki. Walaqad yassarna al-Qur'ana lidzikri fahal min mudzakir. Diulang 4 kali di Al-Qamar. Sungguh saya mudahkan Al-Quran. Bahasa Arab yang namanya maknanya mudah itu satu yusrun, yang satu sahlun. Halo? Kalau sahlun itu bagi ahlinya. Bengkel dia bisa ngotak-atik motor, kula ora iso karena dia ahlinya. Itu sahlun li ahlihi. Mudah bagi ahli bengkel. Wape diutak-atik, remote dibuka kok iso dirakit maneh pinter. Tukang servis HP kan ahlinya, saya ndak bisa. Itu sahlun li ahlil HP. Tapi kalau yusrun itu bocah yo iso, wong tua yo iso, kaya ngangkat sedotan itu, kaya ngangkat gelas, bayi iso, geser meja, semua bisa. Seperti Quran ini wong. Enom iso, tua iso, lanang saged, wedok saged. Untuk dihafalkan coba jenengan. Rong wulan mboten maca Fatihah. Umpama nggih, jenengan semaput 2 bulan. Terus ngelilir kira-kira Fatihah kelalen apa isi apal? Isi apal. Kenapa itu? Karena memang sudah setelannya. Halo? Lah, anak-anak saya ada yang saya pesantrenkan ten Jombang niku dengan menghafal Quran tanpa menghafal, cukup dibaca terus. Sedina 5 juz bae. Seminggu hatam, hafal. Terus anak saya yang pertama manual ngapalke sampai 7 tahun baru hafal. Anak saya yang ketiga baru sekolah dasar MI kelas 5 sudah hatam tahun kemarin. Biloi pagi itu karena memang mudah. Anak saya yang keempat ing boten pamer umur 4 tahun Yasin pun apa? Yasin niku siapa? Itu kan wah. Sampean Yasin apa? Nyacak. Oh ya ora kalah karo anakku. Saking mudahnya bayi Yasin apa? Omane sing tuwa-tuwa keken jenengan ora hafal Quran mergo ora ngapalke. Sing dihafalke HP terus dagangane malah esuk setorane, anggap tanggalan setoran mesti apa? Aduh tanggal 20 wayahe. Malah ana sing ora nganggo tanggal Pak dina. Aduh esuk Senin. Ana sing melu Selosonan, ana sing Rebonan, ana sing Kemisan. Hah, Setu mangkat to. PKH, MBK, Mekar terus apa sih jine niku? Ya dulur kula. Sak RT niku sing ora melu bojo kula tok. Tapi anggere do kurang duit dodolan ngene kula anggere wong kae teko apa mi? Biasa, Rebo. Ngono kok ya apal lho. Coba nama-nama tadi Pak RT. Hamdi Sulaiman Joko nu ganti wasamci wa duhaha wal qamari idza talaha wan nahari idza jallaha. Nama Sa RT pun diganti 1 juz 30. Keren. Nah, anak-anak niku sing isih cerdas-cerdas sing durung dipikir ayo dikirim. Di pondok sing spesialis tahfidz monggo, kalih sekolah nggih monggo sambil napa mawon saged. Syukur kok fokus yo cepet maneh. Kula iso cerita ngeten iki kula pun jajal, bojo kula pun jajal, anak-anak kula sing telu wis njajal ngapal Quran. Semua mudah. Sampai sing nomor 4 niku wong. Lagi gede sithik, ampun. Takon ngapal Quran maneh. Engko sepi ning omah. Maneh. Lagi papat tok nggih. Niku metu siji kan mergo wone telu ning pondok kabeh. Jenengan ngoten niru mawon. Sebab jaminannya jelas.
wong sing apal Quran nggawa kalamullah dijamin. Inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafidun itu salah satunya adalah hamilil Quran. Enggak, sing duwe cita-cita nek do hafal Quran mulai dari sekarang. Baru wisuda TPQ sudah dimulai hafalan surat-surat pendek, nanti tinggal melanjutkan. Mudah dari Pak Sukri, mudah kok Pak. Tapi wong tua kudu memberi contoh yang mudah-mudah bapak ora hafal, repot. Bapake ora ketang mau surat-surat pendek, ojo kuliah karo kulhu tok. Salat sunah, salat kok mana-mana kuliah ya kabeh kok surate gur loro tok. 114 minimal ke 14 surah ki apa lah dikurang 100 jono mendinge. Hah? Ayo to binas kulhu falak binas wis telu tabat an-nasr kuliah inna ataina langgane jenengan to inna ataina kal kautsar niku kacau angro traweh Ramadan wal dolin amin inna ataina wa parono surat liyane. Ini generasi kita jadikan generasi Quran. Kalau sudah membawa Al-Quran, ampun, orang tuanya akan mendapat kemuliaan Al-Quran. Amin Allahumma. Anaknya sendiri sudah menjadi ahlul Quran, hum ahlullah fil ar, ahline Gusti Allah sing ning donya. Amin ya robbal. Nek ahline Gusti Allah nggih ampun, liyane do urusan ekonomi ribut nyantai. Wis nggawa kalimat Gusti, insyaallah yang namanya kebutuhan akan dicukupi bahkan dilebihkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Saya garang singkan ngaji saya nggih, nek nganti ngaji kula kliru, jenengan pun praktek, anake pun hafal Quran, sampean uripe kok tambah kere, tambah rekoso, utange tambah akeh, tambah penyakit pirang-pirang, dolan nggon Pak Sukri. Mangke wadul kalih kula, jenengan salah Pak Sukri. Kula pun terus Quran, anak pun ahlul Quran. Gene yo, urip kok ngoten iki. Oh niku sing salah mungkin wonge mboten Quran nggih. Kaya kula nembe matur kalih jamaah kula niki, Pak. Pokoke angger salate tertib, karang nembe ngaji bab salat. Jamaah aja nganti ditinggal. Salate aja nganti ditinggal dengan sengaja. Empun jaminan. Tapi baca ayat yang lain. Fa idza qudiyatis shalah fantasyiru fil ard. Rampung salat aja turu, mbet gawe. Itu yang dijanjikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Nek ngandel ke Quran tok ya kok sami mawon. Quran diwaca bar kowe turu. Tangin terus Quran maneh. Terus turu maneh, terus zuhur jamaah, bar zuhur terus Quran maneh, ngantuk turu, tangi asar Quran maneh. Walah situ. Tidak sesuai ayat. Fa idza qudiyatis shalat fantasyiru fil ard. Setelah Quran dibaca, ayo semebar ning donya sesuai dengan keahlian masing-masing. Amin Allahumma. Mudah-mudahan sedikit ini ilmu Allah paring hidayah untuk anak-anak kita, para ustadz ustadzah. Mau kula pun matur tak tegas gimana? Ojo mutung apa maneh mengundurkan diri menjadi guru TPQ. Karena sudah diangkat oleh Rasulullah, oleh Allah, khairukum ay khiyarukum, terbaik antara kamu sekalian adalah sing gelem maca Al-Qur'an ditambah wa 'allamahu dan mengajarkan Al-Qur'an. Mungkin ora keren, munggo sawangane manusa gur mulang alif-alifan cara nggen kula mun ini. Tapi sudah dikerenkan oleh Allah dan Rasulnya menjadi orang yang terbaik. Amin Allahumma. Banyak ulama-ulama besar yang iri. Bayi Syahal Mahfud Allahumma yarham, beliau iri pengen jadi guru TPQ. Mereka mengajarkan anak yang masih nol, ndak tahu huruf Quran, oh iso ngerti maca Quran, syukur sampai wisuda. Niki sing ganjarannya paling gede. Ustadz ustadzai, wong tua paling penak ger ngunduh tok. Mula nek urang bali santri sing cerdas mungkin sudah tiru nggen kula. Wangger bar rampung wisuda nginjang do sowan nggen kula. Rata-rata do matur nuwun. Ana sing wong telu wong rombongan wingin wong 8. Ana juru bicarane Pak piye? Niki matur nuwun kaping kalih nggih mboten saged bales napa-napa. Mboten wong kula mboten mulang-mulang seminggu ping kalih niku matur rampung niku salaman niki mboten alus-alusan. Niki wah niki kula ndonga nggen kula. Niki pun wisuda ping pinten niki? Oh ke-11. Nggen kula pun ping 16 asal ya pantes niku. Tapi ya pantes sampe ping 11. Salaman niku matur nuwun. Napa sih niku? Mboten niku kan ngaten niku. Kula contokke ben ora percaya. Niku napa sih Pak? Mboten niki amatur mboten nolak kesuwen. Segala kula amankan. Niku wonge mulih. Bojo takon eksekusi. Nih. Eksekusi bukain. Niku rata-rata nek mboten 4 lembar ya 5 lembar abang-abang. Mriki peta dereng to? Nah dereng, arep mulai kapan?
Iki rungokke. Ngaji kula mboten keliru. Ayo dijawab sing bener. Wajibe mulang Quran, wajibe ustad napa wong tuwa? Ayo sing seru, wong tuwa napa ustad? Nah, wajib to? Wajib kudu. Nek ora mulang dosa napa mboten? Rada banter. Dosa napa mboten? Dosa mboten? Kira-kira wong nggo dosa neraka napa swarga? Ayo banter. Neraka. Milih ndi neraka napa niki? Amplop. Nah, niku pikir. Yo tak kon nggo mikir. Ayo milih dosa napa milih? Nggih Pak. Kula ora ana sing marahi kula pun ngalami. Ali bin Abi Thalib itu nek dawuh tentang kan saya ini sanggup dijual dengan orang yang mengajarkan saya satu huruf. Ini sampai hatam orang ilmu huruf. Siap nggih sapa nggih? Hati-hati ta, engko nek ana sing temenan sapa sing ngomongi nggih. Biasa ra 10%. Kowe ra calo tanah ngawur. Ana maneh sing lucu iki saderenge keluntungan niki. Tapi niki nggih maton. Ana sing kalih ibuke dolan nggen kula. Waalaikumsalam. Ibu bapak metu ngarep pintu depan, ibuke metu pintu sebelah. Ngeten iki mboten lambean, Bu. Mboten lambean. Urung ya kresek ireng guyut ngeten niku. Ana gulane ana tas sing apik-apik, ngotos kula tukang udut ya ana rokoke ngoten. Nggen kula wis jalan. Mriki. Alhamdulillah. Ana sing lucu. Niki mangke disensor kena sing mburi niki. Ana sing gawa enten bungkusan kado dicelorokke dengan meja cilik ngene kula niki damel petelesan. Menine petelesan wong duwe. Lah kula buka nggih ngeten niki. Bias. Cubung. Mula sarung kula apik-apik niku ya ora tau tuku niki. Mriki pernah ya wong ustate be sarunge mereke ora jelas ngono. Berarti kan urung. Ngeten iki netu Mas ki 800 lho ora ben-ben. Tapi lu sarung kula apik-apik ora tau tuku. Iku wali santri sing pun ngerti nek dosa mlebu neraka, milih BAS timbang neraka. Maksude ngeten. Nggih ora kudu ngeten niku. Luwih apik ora apa-apa. Luwih apik ora apa. Dadi ora kudu BAS, ora kudu tuku cubung, ora kudu. Didaftarke umroh ya ora apa-apa lah, ora apa-apa. Ustaz ki ora njaluk kok. Jadi alamat. Mboten nggih iki nebok menawa, tapi ganjaran paling gede ustaz niten mriki. Nggih mangke bani didongone mbah. Sapa sing gelem ngrumat bocah cilik-cilik kaya wau sing mendapat prioritas peringkat 5 besar itu. Ini tak eling-eling anu. Apa kuwi dawuhipun rada klalen iki. Lalen asal sih nggih, asale kadung bengi. Tapi ora bodho teman-teman. Lah Muhammad. Marabban saghiran hatta yaqula bi bismillah dakhalal jannah. Mireng kene iki. Tak manene alon-alon bar niki tunggu. Sapa sing gelem ngrumat bocah cilik-cilik sausia Fizi Mail Ehsan niku. Niku anak-anak kampung Duran Runtuh. Nah sing meme mboten niku kan haya tahun malung niku bangsane anu paman mutu setukang niku. Tata-tata niku kan apa jenenge dipawali. Tapi kan Upin, Ipin, Fizi, Mail, Ehsan kan belajar ning musolane kan seperti itu. Dirumat karo ustadz sampai bocah-bocah TPQ Mambaul Khairat niku bisa maca bismillah. Ditafsiri huwa Fatihatul Kitab. Karena yang paling ditekankan dari 114 surah itu Fatihah. Mula aja nganti kula jenengan sami niki Fatihae tidak bersanad. Loh, jenengan mangke dipikir niki, bapak-bapak sing urung tau mengajarke Quran, belum tau mulangke khususnya Fatihah, ibu-ibu ini kok dereng, mangke dolan kon kene apa? Nah isin mereka mergo jenengan adoh dolan ngen kula kali jalan-jalan. Sepindah silaturahim Pak Sukri kaping kalih badhe servis Fatihah. Servis? Nanti, lu kok servis? Mbok menawa dereng bener. Kula ten Semarang tak kira pun bener Pak. Balung tak gawa ning Kudus, wulan punjul ora dadi Pak. Terutama maca dot niku angel ra wal niku angel. Mari kene dot ki paling angel karena Rasul mengatakan ana absahu manataqa bidot. Saya paling fasih melafadzkan dot. Mula digawe ukara karo ustaz kula sing gawe ukara niku. Ndot niku angger kowe iso idu mengarep tibane ning ngarep jempol sikil lagi bener. Lha priye wong idu ngono kon tibane kene kan. Iku saking angele iki. Lan jenengan wis asem penting aja walam delol ini.
Ora wong tuwa kan kadang walad dolin terang pemane sing maca terjemah walad dolin macane walad dolin kuwi. Alladzina be macane alad zina kok. Delok niku alat zina apa ora pistolmu. Ayo dibenerke niki sing tuwa-tuwa ngaji Fatihah. Kula ngaji ngajian rutin pasti saya mulai dengan Fatihah. Sampai kula tekan nek jenengan urung tahu sok ngaji Fatihah kali guru, berarti jenengan gurune kula. Mangke kula sing tanggung jawab. Ngeten. Dadi aja nganti ngarang dhewe. Nggih. Amin Allahumma. Nah ini sapa sing gelem mulang bocah cilik-cilik marrabbas saghiran hatta yaqula bi bismillah ustadzai jaminane siji dakhalal jannah mlebu swarga Allahumma. Mbon itu pahala BAS susah diarep-arep. Amplop putih ora usah pancen amplop tur malah ora penting. Nggih, sing penting niku sing penting isine pengajian, isine pelajaran itu dimatke. Nah, mboten isine amplop niku yo penting tapi ora nemen wong kula mawon angger mulih tak dum-dum ngesuk kadang tak paringke bakul beras, malah wingi tak paringke bakul duren tendara niku. Turahane paling paringke niku bekas pacar. Ngeten nggih, hatta yaqula bi bismillah dakhalal jannah. Niki pun komplit. Bocah ayo semangat, wong tuane sing kiyang biaya berapapun untuk Al-Qur'an, untuk ilmu dihitung jihad fisabi. Imam Ibnul Qayyim Al-Jauziyah mengatakan menafsir jihadun nafsi ini Rasulullah ketika kundur dari perang Badar, jihadun nafsi niku adalah biayai ilmu, mulang ilmu, ngamal ke ilmu dan ngajar ilmu. Mulang, belajar, biayai niku adalah jihad fisabilillah. Amin Allahumma. Ngamal ke ilmu papat dari mulai belajar, mengajar, membiayai dan mengamalkan. Kata Imam Ibnul Qayyim adalah jihadun nafsi. Muga-muga Allah paring hidayah, anak-anak kita menjadi ahlul Quran semuanya, para ustadz-ustadzanya diberikan keberkahan, kesabaran mengajarkan anak-anak kita sampai menjadi ahlul Quran. Sing tua-tua muga rezekine do jembar sehat waras, mendukung program TPQ Mambaul Khairat hingga para ustadz anak-anak kita menjadi ahlul Quran semuanya. Amin ya rabbal alamin. Kehilapan kekira panjenengan pangapunten. Amin. Tunggu nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.